wis dadi tradisine ing lingkungan Kraton Surakarta yen ngepasi sasi mulud mesti dianakake sekatenan. Sekaten mono mujudake tradisi sing ora bisa dilalekake lan nganti saiki terus diuri-uri karben tetep lestari. Sekatenan uga dianakake ing lingkungan Kraton Yogyakarta. Biasane sadurunge gamelan ditabuh diunekake rong minggu sadurunge wis dianakake maneka werna tontonan. Stan-stan sing bakul dolanan anak-anak, stan pakaian, stan bahan pangan. Kegiatan mau dipunjerake ing alun-alun lan saben bengi mesti akeh para nom-noman sing padha dolan lan mlaku-mlaku. Awan mau aku wis kencan karo kanca-kanca yen bengi mengko arep nonton pasar malam. Dasar malam minggu lan bubar nompo belanjan. Jam 7:30 aku ngampiri kanca lan ndak deleng kanca-kancaku wis padha necis kabeh. Sidane aku mangkat bareng. Awak pancen lagi apes. Pacarku sing wis tak kencani ora bisa mangkat. Jalaran ana kepentingan sing dadak. Kanthi ati kang rada gelo, Vespa ndak playokake rada banter. Kancaku ndak lirik wis padha gayeng karo pacare. Tanpa rinoso jebul wis tekan alun-alun. Vespa tak parkir ing panggonan penitipan. Aku sakonco banjur mlaku-mlaku ndeleng stan-stan. Gandeng dirasa wis ayah, aku sakonco podo mandek nonton hiburan dangdut. Selagu, rong lagu, nganti embuh wis pirang lagu sing wis tak tonton. Aku ora ngitung. Jalaran aku keseng Semarang paraga sing podo nyanyi, sing racake bocahe ayu-ayu leneng semake. Tak deleng arlojiku jarume wis nuding angka 12 kabeh. Tak toleh memburi, kancaku wis padha ora ana. Aku bingung goleki. Sasate meh sak alun-alun wis tak ubengi, nanging aku ora bisa nemokake kancaku. Wusanane aku bali nyanggon parkiran. Jebule sepeda montore kancaku wis padha ora ana. Sepeda ndak genjot. Ing batin aku misuh-misuh. Awit lunga wis ora karo pacarku. Ndadak mulih ditinggal kanca-kanca pisan. Tak eling-eling, aku mau bengi ora ngimpi apa-apa. Kok dinane iki awakku apes. Jenenge nasib, yen lagi apik ya ora kaya wae. Nanging yen lagi apes, ya kaya ngene iki. Dalan sing tak liwati wis rada sepi. Mung mobil lan motor siji loro sing liwat. Vespa tak playokake kanthi rasa wedi lan sumelang. Awit manut critane tangga tanggaku, yen wis liwat tengah wengi, biasane para memedi padha bentayangan. Jane mono aku yo ora pati percaya. Nanging embuh dene yo bengi iki kok rumangsaku beda. Apa yo karena aku mulih dhewean iku? Karo mikir-mikir enake aku golek dalan pintas sing rada cedhak liwat Tanjung Anom ngidul dalane lumayan eleke. Saka rumangsaku ana sawijining becak kang guling malah njegur kali pisan. Anehe supire becak ora ana ing kono. Tak toleh ngalor
jebule wis tekan sarean bulak ombo. Ing sandinge becak ana priayi putri sing umur-umurane kira-kira 30-an taun nyetop anggonku mlaku. Aku ngendhekake pespa. Wanita mau katone seneng entuk kanca. Rambute sing ireng sabokong dirembyak. Pakaiane sarwa putih. Nyangking tas warna putih. Uga sendale warna ya putih. Yen tak tamatake, piyayi mau ayune jian uleng-ulengan. Yen tak bandingake karo pancarku sing umure lagi 20-an taun, wah, kalah adoh. Jenenge wae isih bujang. Dadi ya bebas wae anggonku bandingake. Aku jenggelak kaget nalika gegerku dicablek piyayi putri mau. Ngalamun to, Dik? Ah, mboten kok. Nggih namung mikir. Kok panjenengan dalu-dalu piyambakan wonten mriki? Lah ya iki mau lho, Dik. Aku rak numpak becak to. Lah aku mau saka sambang sedulur. Ndilalah becake kejebur kalen, Dik. Lajeng sopire becak wonten pundi? Kok mboten ketinggal kawit wau? Jane mono ya wis rada suwe anggonku nunggu. Jare sopire becak mau arep golek kanca kanggo ngeterake aku. Aku arep njaluk tulung sampeyan, Dik. Saumpama sampeyan kersa, mbok aku diterke mulih, Dik. Dalemipun pundi to panjenengan? Aku daleman, Dik. Piye? Kersa apa ora? Nggih. Kleresan menawi mekaten. Griya kula nggawa dados nglangkungi dalem panjenengan. Piyayi mau tak boncengake. Lah ya piye? Wong wis dinteni setengah jam luweh. Tukang becake ya ora teko-teko. Dilalae ya ora ana kendaraan sing liwat. Dalan-dalan sing ndak liwati sepi banget. Omah-omah ing pinggir dalan sing ndak liwati padha padang. Awit dipanjeri neon-neon. Desa Kadilangu wis kliwat terus mlebu betaan. Dalane alus. Ing batin aku mikir, sak ngertiku dalan iki rusak lan kreteke uga lagi didandani. Malah uga sing gawe eramku, sak ngertiku dalan iki durung ditembus listrik masuk desa. Aneh, omah-omah sing ndak liwati uga omah-omah sing biasane. Aku arep takon nanging lambeku kaya dikunci. Bisa kumung batin tok. Bareng wis tekan regol, piyayi mau nuding regol. Karepe aku dikon nginggokake vespaku mlebu regol mau. Bareng tekan jero regol, motor ndak ndekake ngarep omahe. Aku dikongkon mampir dhisik lan dikongkon lungguh ing kursi emperan. Kabeh mau tak turuti. Sapa ngerti oleh hadiah. Aku kaget. Lagi iki aku lungguh kursi sing empuke ora mekakat. Sinambi lungguhan, aku mletake awak. Jebule piyayi mau wis ana sandengku. Kanthi nggawa baki isi wedang kopi lan nyamian. Piyayi mau ngacarane aku kon ngombe wedang lan mangan nyamian. Nanging aku isih eram-eramen marang apa sing tak liwati mau nganti ora ngerti parane ilangi piyayi mau. Sing tak rungu saiki guyune piyayi-piyayi sing ana njeron ngomah
malah guyune ora kaya guyune kanca-kancaku. Nanging guyune ngeres-resi ati nganti aku merinding. Saya suwe saya banter guyu kuwi. Kadang-kadang diselingi tangis. Terus guyu njegigik maneh. Nganti swara mau ilang. Tak jiwal pupuku isih krasa lara. Yen ngono, aku ora ngimpi. Kursi sing tak lungguhi malih dadi atos. Sikilku krasa dicakot semut. Bareng aku noleh ngiwenengen sing ana mung kijing-kijing sing jejer-jejer. Aku nyawang mendhuwur. Sing maune tak arani lampu listrik. Jebul lintang-lintang pating gumebyar ing langit. Waduh. Iki mau aku rak dinunuti denayu daleman ya. Aku ngremeng dhewean. Alhamdulillah Gusti. Kula mboten saged dados kancane denayune. Umpama mau wedang ndak ombe lan nyamian tak pangan, mesti aku wis ora nang alam donya iki. Aku ngaturke panuwun marang Gusti. Aku deleg-deleg dhewe. Untunge aku isih eling. Nalikane Mbah Buyut isih sugeng, aku diwuruki carane ngilangi wedi kanthi ngucapake japa mantra. Atiku tak toto. Japa mantra paringane Mbah Buyut tak ucapake. Aku malih dadi ora mrinding maneh. Aku ngadeg goleki motorku. Mesti wae sikil yen jangkah ya nyandungi kijing-kijing sing akeh mau. Vespa tak temokake ing pojokan sarean. Ora entek-entek oleh kumikir. Kok ya bisa-bisane kijing kaya ngene tak liwati nganggo Vespa. Malah Vespaku ya ora ono sing lecet babar pisan. Kanthi sabar lan telaten metu saka selo-selaning kijing Vespa ndak tuntun. Mak jegagik. Aku kaget. Ing ngarepku ana kaya sing biasane dienggo gupak kebo. Aku gelo banget. Sangertiku Vespa mau ndak arahake ngetan ben bisa tekan regol. Nanging sing tak temoni kalen. Aku iki mesti bingung batinku. Vespa ndak sabrangake kalen. Kok ya untunge kalene wis rada wangsat. Kurang luwih setengah jam anggonku ngetokake Vespa saka sarean mau. Bareng tekan dalan gedhe, Vespa ndak genjot. Persneleng tak lebokake. Aku ngeblas ngalor. Tekan ngomah, jebule wis keprungu jago kluruk. Saka masjid sebelah lor wis ngumandangake adzan subuh. Aku mapan turu. Lumayan isih pajar. Mripatku tak remake. Dasare atiku anyel. Mripat yora bisa diajak turu sing angler. Pikiranku isih nglambrang marang kedadeyan sing nembe tak alami. Aku ora sida mapan turu. Vespa tak wetokake saka garasi lan tak genjot. Aku mlaku ngener ngidul terus ngetan. Aku arep mbuktekake kretek mbetakan apa wis dadi apa durung. Ing sedalan dalan aku kepethuk wong-wong sing arep menyang pasar daleman. Tekan kretek betakan kahanane kreteke isih durung dadi. Wong sing padha liwat padha metu dalan darurat. Marem anggonku mbuktekake kahanane kretek mau
aku bali marani panggonane becak sing kejegur kali. Tekan panggonane sing tak temoni ora abrakan becak. Nanging sing ana mung wit waru sing ambruk pener ing tengah kali. Esuke aku nemoni kanca-kanca kanthi nandang tatu ing tangan lan sikilku. Kanca-kancaku ndak bisuwi. Gene ya kok mau bengi aku ditinggal. Jare kanca-kanca aku dijak bali nanging orang rewes. Awit kesengsem banget marang dangdut. Mula aku ditinggal. Kedadian mau bengi ndak critakake marang kanca-kanca. Kanca-kancaku padha maido. Malah ana sing celatu. Ora sida pacaran. Pokoke bisa mboncengake den ayune daleman. Sing ayune uleng-ulengan.